Otsuka. Itu dia serantas makan sekedap. Ayo Mark, 3 kali bukannya tutup nih kok. Jalan kan sering banget. Suki Pak. Pak, tolong buka gerbangnya pun, kalau belum lepet. Jambera iki, arah bisa wes telat. Lah, ini kok Pak, keparang lepet. Wes tunggu bae kowe. Rupanya ganti masalahkan Ion ingkang incal waktu film. Bu, niku mundute ning ndi yo? Sak ngertiku sih ikut tukune Mas Walayan, Pak. Ngono ya, Bu. Lepas, kemarin iki. Panggiakan malah energinipun panjenengan kalian Pokarisme. Ancane lepeting tumindak panjenengan. Kamak. Pokarisme. Go iya.